Mbak Karima, Mbak Alah, Mbak Darmi, Mbak Jimat, Mbak Tumanggendit. Sing Mbak Darmi kono. Lek Mbak Darmi iku sinden gitu biyen. Kenapa Mbak? Makam iki sore kayu. Lah itu ceritane iku goleki dulure iku. Iku goleki dulure teko Welirang mudhun rene. Lah kebengen ana ndek kene ya goleki dulure papat itu kan dulure 5 kabeh. Ana ndek kene ketokno lampu kelip-kelip iku diparani. Ini marang konten sing ngomong putri Moning. nggih pakai 3 cerita. Iku ceritane lek sing Mbak Darmi iku dulure iku ya silik makom iku. Oh gitu. Heeh, iki sing barep dulure ngisor iku. Lah iku dulure iku sing barep iki jenenge Mbak Karima. Mbak Karima, Mbak Alah, Mbak Darmi, Mbak Jimat, Mbak Tumanggendit. Sing Mbak Darmi kono. Lek Mbak Darmi iku sinden gitu biyen. Dek kono ditanggapno wayang wonge nginden ilang muksa. Sing ngindel. Sing Mbak Darmi. Nginden, iya. Ilang muksa iku wonge. Ketemu iku kenapa Mbak? Makam iki sore kayu. Oh itu kan. Setelah itu tidak. Iya. Isore ngene. Oh, iya. Lah itu ceritane iku goleki dulure iku. Iku goleki dulure teko Welirang mudhun rene. Lah kebengen ana ndek kene ya goleki dulure papat itu kan dulure 5 kabeh. Ana ndek kene ketokno lampu kelip-kelip iku diparani. Akhire ero lek Mbak Damar iki sing ana ndek kene. Dheweke iku akhire ngabdi ana ndek kene. Ngawula ana ndek kene. Akhire sampe Mbak Damar iki kate tumekaning pati kae diduduhno. Lek kon goleki dulurmu sejatine dulurmu ana nggih sajen, ana nggih cungkup. Lek sing siji Ngoyomboro. Sing terakhir sing jenenge Mbah Tumanggendit. Ini semerat. Lek sing Tumanggendit gak ngerti nggene panggonane. Lek sing papat wis ketok ana ndek kene karo ana ndek sajen ndek cungkup. Yang sajen itu pundi? Jrepeng. Oh, ini sajen ya. Iku asline anune Mbak Darmi cuma petilasan. Nek Bambang nih mboten. Bambang kan kulone desa kene. Iku lek ceritane ku wong pendatang. Bambang. Pendatang duwe loro guduk. Loro gatel cara saiki lepra. Oh, Lah saiki lepra. nggih. Nek biyen ngarani wong biyen iku jare buduk. Nggih. Lek Bambang ku ceritane. Itu sing jero kunci berapa? Jrepeng iku biyen iku badenan cuma badenan iku mangko wis sedo akhirnya diganti adike cuma adike gak tahu belas. Kalau nasi kantin terjadi bagian iku, bakal hasil iku pas toko bater waseto. Nasi kalau wawancara kayaknya dari berarti. Badenan iku baru ngono ganti nang adike jenenge Wakik iku cuma gak tahu. Oh sing resiki wis aku iku kadang nek ono tak premakno lek aku gak mampu tak premakno wis. Ngono. Kan aku lek malam-malam delok-delok maleme ya. Pokoke malam Senin Legi ngono aku ngalor. Senin Wage ngalor. Ngono lek ngene iki ben ini sore rene. Niki kawan apa niki? Cengeret. Penggeret, sareng, Cengeret. Cenggarat. Jiju. Tenan. cilik. Mboten gareng. Gareng dhewe. Dua cilik. Cenggarat. Lek gareng iku ndek kene niku ono garete
Klorete coklat ambek putih lek iki ijo putih. Tapi cilik Ijo cilik. Sak walang. Tapi nek sing gede iku jenenge cenggeret. Nomor loro yo cenggeret apa? Nomor 1 gareng. Marono iki cenggeret. Marono misale maneh kinjeng. Nggih, iki di kawi. Kinjeng cilik tapi banyak kau pencalak itu. Gosoran. Betul itu apa biasa? Biasa lek kate magrib lek muni Kayak kinjeng. Gori. Apa yang ngalami biasa apa itu? Apa lah ya? Apa ngaran ya? Kene kinjeng. Pinjeng, Kinjeng cenggeret gareng. gareng, ya. Gori sing gede dhewe. Ya gareng sing gede. Gede. Nek gareng biasa kate ketiga panas-panasan Nggih, iku bener. metu muni. Mulane bung lek wis kate kena garengen ngene iku wis usume gareng labu bung wis ana di tangan. Nggih, wis atos. Aku wong pancet sale lho. Gareng, gareng, cenggeret, cenggeret, gareng. Zaman kaget ta? Kaget dulu. Kalau sumber kembang. Oh sumber kembang. Tapi kalau biasanya untuk ngilen itu mengkon. Ana semangka. Nggih, jadi kalau Aku biyen ana semangka kono taun 93. kalau kan lahir nih, tapi kalau 93 sing bangun ngaspal jero kampung aku biyen. 93 di semangka. Mulai mendasi apa makadam sampai sak ngaspale. Ya tahun iku aku biyen sing golek nemu gaman ya tahun iku 93 iku. teng mriki. Tunggu, Wis kene ya bisa dengkun tapi yo arang tak rumah. Jenenge biyen aku seneng blakrak ngono iku. Kalau metu akeh tahunmu tak kena arek balik teng kula malih. Biyen mari ngono akhire tak kena wong. Akhire ndek kene ku totale yo ono lek atase sekitar 17 26 nae. Cuma tak kena wong sing gadu-gadu ya aku. Tak iku mau piro mau 3 sing tak ini. segatu, lupun. Ya wis pokoke nang awak iku koyo kau. Oh, Emosi kudu wong warna wong kudu sak menit cepet ngene ngono. Oh, bener. Kuat wis tak guaki. Iya. Iki cocok digawe berandal-berandal ngono iku cocok kuwi. Sing tak ingin mau telu tok, sing tak awek-awek tok sing ini. Wong sing tuwek kok sing keketan oleh tahun 84 iku kate digawe motor ya. Karo ruwae wak untung. Oke. Kayak tadi pakekno tok karepku tak kekno. Wonge kan njaluk gelem rumah iki tapi njaluk piando kok kene. Karo ngono sih kene ngetoki. Lek kono maksa-maksa kekno, mbok kok tak dhewe sembuh ati. Tak kekno dunyek. Jarene yo barang gitu kok kandange lek busir. Karo ngono jam 3 wong iku gamane ditokno akeh. 17 gamane wong di rumah iki gamanku. Jam 3 lek ditokno kodam kaya wong entek kabeh ya. Gaman 17 ilang kabeh. Iya nih, sedep nih. Meledos kawani wis ngono kalah tuwek. Oh, Mari akhire pun balekno maneh. Aku wong tak kok tuku kembang. Mari balik maneh kembange mari ngono apa gamane mari gaman tak joko maneh niku. Tak gomene jam 8:30 kae. Adidane moro nang omahku. Gawakno dhuwit iku diwadahi nek kertas coklat ngono. Pokoke tumpukane terus sak minggu iki. Tumpukane. Wong kawan gak meni. itu kan juta, tumpuan mau temen wong. Ratusan. Lah 100 juta mau sak mene lek ratusan e. Iki 100 juta Mbak Mini. Iya. Padahal itu tumpukan akeh ngene sak loro. Jarine ini enggak beli ini buat mahar. Pusakanya disuruh bawa lagi ke sana. Gak Mas, wong barang tak kek nomor kok karep kok saiki jauh maneh. Lah katene wis sak rumah dhewe. Kata wong jange dikekno dan cuma-cuma. Cuma-cuma wis. Oh, iya iya.
akhirnya kono ngomong ngono. Oh ya wis.